Jadi apa ki muga-muga bendina guyu ku ora kok berarti koplok. Lagi sesuk umpama dolan. Heeh. Iki padahal koplok. Ya, intine ngene lho. Dadi nek wong sing gak eni iki nek masalah sing Mas Edi iki Mas Pendi. Mas Pendi iki ngedang-ngedang. Ya, dikes batu. Ya, dikes batu di blak gas. Kita apa itu?